tempe kriuk dengan campuran 3 tepung. Loh, hei yuyu kakang. Piye cuaca nanggonmu? Tiap sore udan ora? Nang kene amben sore mesti udan. Lah iki tempene arep nggo kanca ngopi karo jagongan menikmati rintik-rintik hujan. Laling pertama tempene tak iris cilik-cilik ben kriuk terus dadi akeh. Mung tak bumboni ketumbar karo bawang tok terus tak ulek. Aja padha salvo karo leyeh. Lemahe wis buluk ya, tapi tetep wae tak enggoki. Lah terus bumbune tak soki banyu, sebagian tak nggo celupan tempe, sebagian tak nggo bumbu tepunge. Nang kene tepunge tak kei 3 campuran, tepung terigu, tepung beras karo tepung racik chicken. Mari ngono tak tambahi penyedap rasa sedidik ben tambah gurih to. Lah iki lagi aduk-aduk tepunge nggo ngatur kekentalane ben tetep kriuk, enak, gurih, mantep. Sembari ngaduk tepunge tak uripke kompore dadi pas tepunge dadi minyake wis panas. Terus tak jeberno tempene. Lah ngerti-ngerti wis tak walik wae to, soalnya tanganku usil nek goreng. Lah sepanjang video iki ana suara manuk to, kaya backsound padahal manuk tenan kuwi. Rane tempene wis golden brown terus diangkat. Jare para chef kuwi tandane wis mateng. Matur suwun sing wis nonton. Bye bye.